Kedeptos mak aku nyawang setiamu ya selendang biru berupa adalah panah janjimu selendang biru nyuwun diningane dandang gula Mbah Targun. Lon-lonan gara-gara Mas Gareng. Kota Solo semboyan berseri Sragen asri yen Klaten bersinar lamun Wonogiri sukses Boyolali tersenyum Karang Anyar tentram yakti Semarang kota Atlas Sukoharjo makmur bersemi iku ngrobokan lamun nganjuk sembuyane kota angin simponi Ponorogo saben kutha duweni semboyan masing-masing jenenge asma kinarya japa kuwi wujudake pandonga kang diaplikasikan ya ta kanthi sarana mujudke kata-kata utawa kalimat kang wujude semboyan. Ngono Dik Petruk. Wah, ngancik gara-gara Mas. Iki jam pira iki? Jam 2 pas manut jamku. Wah. Ya. Ora usah rampung esuk-esuk mergo iki tengah kutha. Cedhak karo masjid, aja nganti nerak kira. Lah kuwi. Ya. Apa tahu? Tahu mbiyen. Ya, sing lontolan dhisik, mengko langgam terus bangsa gedabikan mengko ya pelak aku kepengin Mbak Sri Wahyuni Pesek ngaturke uler kambang dhisik ora ketang sak uler kambang ning pelok oke
Yo sek. Dah ya. Akeh men to fanmu sek. Ayan. Ya, nggo muka dimah ning season goro-goro ya. Ya. Kok mboten slendro mawon. Wis pelok ganti suasana ora iso. Oh, ngoten. Belajar nggih? Oh, ora apa-apa ajar ben apik. Yuk. Ngapunten Mas, suarane telas. Santai wae. Iki lho tapi kuwi enak, Mbak. Lanjut. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin ki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit. Tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke. Oh ngono. Ayo. Dadi kumpul karo wong duran ora ngisi-ngisini kumpul karo padha-padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur. Oh ngono. Heeh. Wah,
Angin itu sifatnya ya apik mau dijupuk filosofine. Ayo no. Ya. Maksud iki engko bek ini kan gubom gue terakhir. Mas Heru. Sowe ora duet Mas Heru. Ya ana permintaan lumantar nawala Kang Tumibeng Pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metro kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wis payahe sahur. Wonten permintaan menika Sidorondo. Ya. Hah? Arep duwi ya kena, arep Mbak Enggar ya kena. Oh, duwe ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak ngono. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sidorondo Pak Kaban. Oke, senam pagi, yuk lilir. Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu I.O. dipimpin oleh I.O. Astabrata. Oh, Astabrata ya buka I.O. barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijo Kangko main di alun-alun ini juga I.O.-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwirane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek ya kitabe. Iya. Esuk cik ngerabekne Partokrama kan. Rapine Partokrama. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken.
Wilujeng-enjing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke sing ngertani. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kok gelo. Iya. Ya wis gelo wae Ya, ya. seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandel atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja
Brata. Ning ngendi nggonku goleki patah-pati kepengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti kanepi hati barang saiki ketemu kaya sing andal atiku loh konetes nalasi titiku yen pancene ora tresno mbak ya kanda sing prasaja kaya ngene lalekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe kelak ati salawase. Terima kasih gede nih Terima kasih sayang. Aduh, Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok ayo pelak panggah pelak ya. Yo.